Jan. Ya Allah, Dek. Kok iso-iso duit mbok soek to? Duit mung ya arep tuku susu sampe nggo tuku sayuran. Ya Allah, piye meneh, Jan? Ya Allah, iki piye iki ya? Aduh, piye ngene iki yo ya Jan. Kowe iki ngopo lho, Dong? Delokon. Iki piye ngene iki duite suwek? Kok duwe suwek kok ngopo ya disolasi. Iya ya, kan ndak solasine. Duwe lah. Nah, coba nang. Sik. Ya, Aku dikanokne lah, aku lho nggak ngerti piye. gak jelas sih kowe iki. Ya Allah, angel lek golek iki nang ndi kayak iki ngono iki. Iki kes bener rong to, Bong iki Bong. Ndi lho? Lah ya iki lho wis bener rong iki. Wis aku ya wis bener. Coba. Bener iki ya? Ya bener. Berarti tinggal gunting iki ya. Sik. Dong opo kayak mbok Ebong sampai jidul iki. Nyapa kok saiki ngene, Bang? Agak mepetan wae lho. Ngene berarti. Iya, heeh. Nah. Ya piye sih kowe, Bang? Duit mung lho iki ki tak tuku susu sampe tuku sayuran. Ya koprot ngageti aku. Ya enggak ngerti anggere sik bener duwe. Iki ngopo lho prot ngageti wae? Duit mung lho iki tas piye iki? Lho jarku dong opo ya Mbak Ebong kon ngijoli lah. Ya kowe lah, kok kowe sing ngageti aku. Tanggung jawab Bang Loro. Sing gunting Mbak Ebong. Tanggung jawab Bang Loro. Aku lho ora gunting. Angger gak mau kageti gak bakal jadi loro ngono ki lho, Prot. Ah, gak mau tahu lagi kepiye lan. Aku gak usah belanja. Ya tak Wah, joli. semen ya iki dijoli kan. Wis iki Tegelane. Kok tak dandani. kok gawean tenan. Apa udah kita iki? Heeh.